Soroting mikolan gunung gunung kangkap yarso suarani pon ler ombae samudra Yeah.
Agung Semoro Putri ing wekdal siang punika kula ngaturaken ing panuwun pinangka sowan ngabiyantara wonten dalemipun Bapak Kasno Ibu Sutiyem pinangka tumut anggenipun paringi dipangestu dumateng tasyakuran Wali Matul Urus. Inggih menika ingkang kakung paring asma raka Mas Bagus Nurkolis utawi fotografer ingkang putri paring asma Diah Ayu Putri Permatasari saking kula kadang-kadang banyu laras nyampur sari amung saged ngaturaken donga katur dumateng pinanganten kalih mangke anginipun bina rumah tangga saged manggi keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah istiqomah enggal-enggal kaparingan putra amin amin ya robbal alamin. Sumrambang dumateng para lenggah para tamu kakung semono putri kalau ngaturan geng panuwun sugeng pinarak sugeng lelenggahan kanthi madu mardikaning penggalih ugi para sepuh para pinsepuh ingkang tansah lebda ing pitutur kalau ugi ngaturan geng panuwun ing wekdal siang menika sugeng lenggahipun paring pangestu dumateng pinanganten kekalih ugi ing wekdal siang menika saking kadang-kadang banyu laras nyampur sari nganti widodo widodari utawi badhe tumut ngregengaken lelipur dumateng tasyakuran Wali Matul Urus ingkang sepisan paring asma Diah Ayu Rutini jumeneng kene nduk Cahayu yo saka laladan Wiro Sari Kunden Pasar Sapi ya he omahmu sing kana ya nduk eh dalemmu cek kana dalemmu ijek mas apane buri pasar sapi ketan nduk aku jerone mas kowe jerone pasar sapi aku nek entuk tanggapan ngene iki yo nyanyi tapi nek ora entuk tanggapan yo krating deng krating deng miras pantes nyambi bakul krating deng ya nduk iya kok kanggo ngene lho lha aku yo nek dodol yo ngono kok oh yo monggo mas jentit ngono nggih ingkang nggo kalih paring asma Diah Ayu Vero jumeneng kene nduk Cahayu Vero yo kene maju rene wah jan nek iki sinden nasional yo nek kuwe sinden Jawa iki sinden Londo Londo ya mas eh iya iya sing cici lagi perjalanan ya nduk iya binatang lah